bergegek ugek-ugek sadulita mel Ndara ketingalipun Ndara Werkudara sampun mudhar saking Semedi pramila kula nembe wantun tumuk-tumuk ngadhep wonten ngarsa sampeyan lajeng kula nyadong dawuh Den wah Kakang Semar aku arep takon karo kowe ndangu bab perkawis menapa Den aku takon tembung weruh ing diri mawas diri lan jati diri wiwerdene apa mangke riyen sampeyan iku janjane takon napa nyangkrimi napa mung ajeng nocoke kula kuwatir kula semelang sebab sampeyan iku penyanyi pinter satriya pun nyarira brahmana iso manjing ajur-ajir ya senopati ya satriya ya jiwa brahmana kula semelang niki mengke yen mangsuli panjenengan iku nyatane ya penyanyi pinter tenan kok mung trima takon kalih kula to Den Kakang Semar pripun apa yen wis pinter mumpuni kowe ora entuk takon aku iki ya menungsa lumrah kedunungan lali luput apes lan murka wajibe yen durung ngerti luwih becik takon yen kira-kira kowe ora ngerti ora iso njlentrehke wis aja dadi Semar la tenan to nggih penyanyi siji iki nek ngendika teledok nek nyabet karo wong tuwa iso mak kringkel tiba kerungkep tenan wong lagi jejer pisan bae kok wis ngajak bantah nggih Gus wong takon iku adile mung diwangsuli mung weling kula aja beda-bedake dupeh panjenengan iku satriya dupeh sampeyan iki wong gedhe mongko kula niki ming batur tur mengke yen kula mong dereng ngrampung ampun mang pedhot dhisik sababe apa sebabe sakniki niku kakian wong pinter-pinteran ngomong kancane ngomong urung rampung dipedhot ndak dikira wong bodho terus dadi kemruyuk pating craek tak pikir-pikir kok kaya kernet rebutan penumpang mongko didelok wong sepirang-pirang kok ora pekewuh. Ngaten nggih, Gus. Nyun pangapunten. Sing mangkersakake weruh ing diri, mawas diri, jati diri. Niku wangsulane gampang. Gampang piye? Weruh ing diri, mawas diri, jati diri niku aku iki sapa, aku arep ngopo, engko dadine piye. Lho, gampang to niku. Niku ringkese tembung. Nggih niku wau, weruh ing diri, mawas diri, terus dadi jati diri. Tegese piye? Perdine ngaten. Sampeyan weruh karo urip sampeyan dhewe, terus mawas diri niku yen sampeyan ajeng tumindak napa mawon iso ngukur aku muni ngene iki natoni karo wong liya apa ora aku nindakake kaya ngene iki gawe kapitunan liyan apa ora ngono iku padha dipenggalih tuna batine iya nah nek pun dadine kepiye pasrah kalih Gusti sing gawe urip sebab mangeling-eling nggih pitungkase para sesepuh ing nguni. Urip ki sangka sapa, urip ki arep ngopo, pungkasane urip ki piye. Sampeyan pun tahu diulang kali guru sampeyan, aja tok-tok bodoni lho.
Wah, ya ampun pahmu. Nek urung ngerti mang takon. Tegese piye? Nah, ngaten nggih. Urip saka sapa? Urip ki arep ngopo pungkasane piye? Urip ki saka sapa? Urip niku nggih peparinging Kang Maha Urip. Paringing Gusti. Lantarane bapak karo simbok sampeyan lahir brol. Nggih to? Iya. Lah kok sampeyan dadak urip? Ayo, urip ki ngopo? Sampeyan urip niku diutus. Sing ngongkon sapa? Sing utus nggih Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibane urip manut kalih kodrate sampeyan nalika urip. Sampeyan urip niki dadi napa? Dadi satriya, mang dadi satriya sing apik. Dadi senopati sing becik, ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang manganggo pakeme sing bener. Mongko sakniki oke-oke pakeme dhewe ora rampung, senengane sak ngutek-utek pakeme wong liya. Niki lho. Niki marai kisruh. Ngaten. Pungkasane urip piye? Nggih bali teng ngersane Kang Maha Urip. Tembung Slawi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Elek-elek semari nggih kaji mudeng. Nah, nek pun ngoten, ibarate gajah mati ninggalo gading, nggo pipa regane larang. Macan mati ninggalo walulang, nggo riyok regane ya larang. Ayo, nek menungso arep ninggal apa? Apa lek ninggal utang? Nek ora ninggal utang ninggal perkara. Mongko anak putu sing nutuke ora pripun niku. Tinggalen amal soleh sing murakapi. Nadyan wonge wis ora ana ning darmane isih dilestarekake para putra wayah ngoten nggih Gus.